Lah kae dah dah. Lah kae. Piye rong piye bar. Kok. Sudah kompak. Wah, cuk. Sudah ramlo. Sing larang iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dulu. Sopo dulu? Ini nyamper ini, Sir. Mintaan bensin ya, Mang. Le nyapor ini kowe. Kenapa direne, Nyapo? Ini utangan. Oh, utang. Ini iki yo belas lho, Pak. Jelas ya. Bana piye lho? Lah aku nih. Tapi dijual apa? Belas. Lha apa tak wae solusi ya? Iki ponakan wis konjen diutang tok kok ini. Lha apa tak wae solusi? Tak wae solusi piye? Oh, kuwi anu, Pak. Tingan ra ini. Sama aku lek ning gunung-gunung ngono kan. Ora. Aku lek ning gunung wedi lek kowe iki ilang. Ya aku sama aku ning gunung-gunung ngono. Tak wae solusi sing ringan. Nggawa kembang setaman karo kertas karo pulpen. Prabot. Ora, nggawa tas. Oh. Kuwi piye Pak coba solusine? Mlaku idul. Idul lurus, Oh. duk menggo ngulon, enek wit gedhe. DPN sor kono ae. Terus kapan lanang? Bar kuwi bar mok jawab wis tinggalan mulai. Enek sing nulisi dhewe kuwi kok. Beresiko ra? Belas. Enggak Lah, resiko. Tapi aku anu, Pak. Aku wedi lek ngene aku percaya harus dhuwur kono lah nek wis. Yo ora apa-apa jenenge rejeki iki tekone ora mek karo sing kuwasa. Ngono ya. Bowe tenan lho. Aman. Aman. Pol. Ora resiko sing gede lho. Ora enak. Enggak enek efek sampinge, Pak. Njaluk ijol ponakanku gawe ijol lah. Enggak apa-apa. Ya apa mah duitmu akeh. Yang penting niate. Niate. Apa penting harus puasa wedi ya. Wis enggak apa-apa gendang budal. Yo, Enggak usah kesuwen. Wis, Ya, Sun. Hati-hati. Hati-hati. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini tak cok. Titipne kene sepeda lho. Yo, yo. Yo. Kayak nang kono lho. Yuk. Buritan ngono ya, Mas. Goblok, Pak. Goblok, jak. Ya. Udah. Enggak. Kembang. Mulai. Tapi pancel lho. Oi. Rene sik. Kondi. Kontiung. Resiki buritan karo ngene golek kayu. Pas dong kayak klambi ngono kuwi. Ini apa? Cuma enek wong golek nomor togel. Apa? Nganu basong. Golek nomor togel wong ning sore gede ngene. Basong sapa lah? Yalah, anak itu Widi. Wong lor kono dah. Kuwi mau dihapusi lho piye? Tapi piye? Nomere engko sing nyatet kowe. Awakmu ning sore gede kulon kuwi. Iya siap. Pokoknya komisi Gampang. Duwe ning jero bentelan. Deal ya. Deal. Deal. Yes, tak balik nih ya. Hati-hati. Yes. Sidang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini no. Ya harus gede ngidul. Mang. Tak meleng. Ayo lo. Beres perai. Gua karo aku mang ngomongnya ora. Anjing kok. Ragu ah. Gila dia itu. Piye lan piye. Nuwun, Mbah. Nuwun. Oh alah kae to caca yang diomong Lingga mang. Oh masuk iki. Entuk jatah.
Lah iya. Wit, Mbah. Wit. Kawan Kembang anda iki, apa, Mas? kembang taman. Ampi bang oleh kon jaluk. Apa? Amri kon sugih. Kena jaluk. Nomor. Menundung nomor. Kertasnya kenaikan mikir rokok. Coba. Harapnya boleh rene le. Kowe. Beresiko ra ya? Wah, beresiko ra, Mbah. Resiko ponggitmu boleh le. Kula nyuwun nomor nggih, Mbah. Nomor apa? Masuk. Nomor togel, Mbah. Kesugihan. Oke kerja goblok. Oke jaluk togel. Kawananmu apa wi? Kembang taman kali rokok. Kali kertas pulpen. Gur kuwi tok. Nggih. Golek rambunci. Bondo titi boleh le. Nggih, Mbah. Ya wis tinggalin sik. Engko tak urusane. Engko sak jaman balik oneh. Nggih. Nek. Janji. Aduh. Enak iki. Lek kayak ngene iki bedine ya penak bener cari cacahan. Udah siang kopi ya. Nomornya out lah. Pira ya? Enake pira iki ya? Oh yes. 2169 nganu 69 gaya. Oh, masuk ih. Wis lah. Selak caca balik nih. Balik Murat mari teh. Lah kae. Iki wis dikai. Bahaya. Kalem. Rokok ilang. Larek barang iki. Wih. Piro? Lah, dikai. Piro ya, Mbah? 2169. Masuk Mbah, tursun, Mbah. Ampun kai nomor. Iki wis tidak diurut-urut. Enggak ada tuh apa ya itu. Bensin. Like untuk etornya ini bahkan ngono kan tukang untung itu RW no kan kayak ini. Soalnya tuh bensin. Lebih kayak dia mau penceane. Bantu bro. Iya, nomor. panas sih kalau ini. Tuh. Ya. Bisa. Jangan pakuhnya nanti ya. Ora rene-rene bintang. Pada sekarang Nomor tembus lo. Halo, tembus lo. Halo, metu lo. Ayo, ke tupingin. Halo. Metu lo. Mau apa we? Ada we. Paciro. Ngarono nyanyi. Halo, nyanyi. Halo. Tembus nomornya. Tembus. Walau nangis
pilu hati ini sayangku akan tetap abadi. Asik. Akhir hayat. Oh, Pajero. Pajero nomor tembus. Nyanyi ala dong, nyanyi mau. Nyanyi. Tangi. Tangi. Iki kok ya jok ngluwindur. Nyapo. Nyop to ya. Nyanyi apa lho? Kowe iki Ngluwindur nang ndi. ngantuk tapi kok ndi? Kon marani coplak ora. Ora assalamualaikum salam lho Indel. Wong kon memang coplak ya mak turu lindur iki. Ngantuk ben ngantuk lah piye ora mlebu ora salam piye kok. Salam sakati. Wong wangi ya kan. Garing. Iya lho kan. Iki piye to e? Aku isih ngantuk lho. Ijole nomor iki ra. Masuk. Sidok. Yang lindur iki mau. Oh, aku ngipi. Tuh Pajero nyanyi lah pilu hati ini, Bang. Oh, sakit hati. Oh, Yo, Cuk. Nanti. oh. Ya ampun iki. Piye maksudmu iki? Lah piye lho? Langsung aja. Kowe arep nyandi. Ijole Nomor apa? Piye? Sampe mau gede kae. Ganti bensin ae. Betul karo linggut kowe. Lha yo cuce entuk nomor. Oh, nulis apa? Iki Panjul kok Tegal terus dikon linggut karo bedut. Wah, Oh, ano. Yes, kesempatan adalah kesempitan. Asik, suwun. On. Rado nyanyi aku. Ayo. Wes, assalamualaikum. Anak udah nyanyi ya. 20 minutes later. Cai kae. Ayo. Ayo. Nono. Kae. Garing. Oh, Piye maksudnya iki piye? Cai. Piye iki? Yo, lah piye? Lah we. Ngapusi aku ndingi. Ha iki. Aku sih piye lho? Pecaku iki. Ora iki mungkin tak tukane bensin ngono Oh, lho. bener lho. Ngapusi we. Jare ben cepet sugih. Oh, Lah ngapusi kamu piye? Pokoke nomor. Sing kae iso apa itu lah. Ranjul, aku sing ngomong mbok. Mbok matane pucuk ngomong barang. Piye to iki? Aku wis ngerti jelas iki. Tak garap ning ngene Mbah Man ngono lho iki Mang. Ora iso we ngapusi we. Ngapusi piye? Aku wis berkorban. Nggawa kembang sak taman. Lah ya abot. Rokok wis enek, ae rokok Panjul ya. Lah wis wae jole, Bro. Njole, Bang. Jare ngapusi kok. Ngapusi kok. Ngapusi piye karo bolong iki ngapusi piye to? Heeh. Ya kok mikir kowe. Saiki njuk le Panjul ae. Ayo. Golek Gile yo. Jo. Jo. Cuti kok. Gampang. Ayo balik nih. Kowe turun ini. Jadi.
Walau nangis pilu hati ini. Asik. Walau nangis walau nangis pilu hati ini. Asik. Kon wang coklak sama turu iki. Tapi iya lah no ngantuk. Mindur-mindur ngene. Beban ngantuk lah ini Jan. Jadi wangi oh. Pak nek. Iya loh.